Wadyabala menungsa dandang mangure padha nungsang puyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anum Ganukaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandak ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala dandang mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak Kokong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae.
cah iki Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata? Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lekane. Mari kok mari. Bakal gawe macak pancak pundakmu jebol siramu. Aduh Gong Ren modar aku ra dadi colke ampun kaya ngaten iki Dara sampean kenging napa Go sampean kenging napa mit Kang apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi teko kecek, gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, ora usah dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan, mripate abang. Ha iki mati kene. Tajar gasmu lho. Kok ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya Gong. Wis mari ya. Awo. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang-kadem ora tentrem. Saniki? Heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Yo. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo.
Teguh. Aduh. Truk. Rene sing to. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana Slamet. Pokoke ling apalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone Slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gang aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa sak? Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana Slamet, Slamet utang Teguh. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana Slamet ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cak ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot ndiase ora. Pancat pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis.
Teguh Yuwono. Oh bapak. Sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Waliyane Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, jing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinake kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing silit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku mau cincirisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajak. Ah iya bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet saka Teguh Yuwono slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kok ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Wardi ora.
kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapain kalau menjinge munggah medeni? Ngelak ya aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Woi, dan reng asline demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Barang ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, saki ya, Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Lho, iki ya ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono, Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, Gong. Ora duwe dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong ini nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane panjen senengane do. Kon kresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa, Semar ki wis menep, ora bakal ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ngganggi godha marang titah
ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe kuwi duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken Tedha Baju Barat ingkang dipunarah nggihipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira Baju Baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing Baju Barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Koten prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani titiyani kandayani Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa
ngayomi marang kawula Karang Kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan ngendi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek Karang Kadempel butuh winih, ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen malegang legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres. Ha iya. Pun ngaten Pak, kula nyuwun pamit tambahing semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung digalamti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara ngerangan nggo aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing nyebar pil KB ditotoli pitik. Ya Tru, aku tak mangkat sik ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Nderantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke yang nggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru? Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Satina ning pasewakan
Sang morbeng rat ing sahanane kanang sing tasih mawe buka sawegung maring delan Iwan kanang mamut ngori cenaya kengret Nomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Kanika Putra bantreng wareng adikku Kakang Narada punapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ing mekaten bantreng wareng menika tegesipun sapi dados atur kula menika punapi ngaten lho Di mekaten Kakang inggih sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Martiya Kunda Manik sami katuran karaharjan Kakang inggih tansah pinanganing kawidatan ing sampi kala sawanipun ingkang raka sidik pangdal-dal tansah manggih yuwana niskala namung paring kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang raka kunjung ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekecak nuanggen jengan ngandika lenggah inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan
prayoga nunggulira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Ibu kulun sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabyan tulung ngarsa paduka Iwang Adi Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula pun dinggo jimat paripindhayan ing kasantosan. Kakang Resi menapa ta darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat akarya goreh oronging para Jawata miwah para widodara widodari menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang perkencang lari dayang pak pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe kekilapan menapa di Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng neraka ing sithik pangudal-udal. Sampun malih ta wujudipun tidak swantah nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring wonten ing panguwaos paduka. Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayuwangan kula boten wantun nglangkungi dhateng wasesaning pujangga ing kayuwangan. Cara iki menawi paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh ing mekaten ingkang rangka nedya munjuk atur mugi pareng hamba barono dhateng rayipun Manik Maya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa tata sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waing nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing Ngawiyat menika ugi boten wonten menapa wonten sastra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi boten wonten mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang saking menika ing neraka Gusti pangudal-udal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentering kados mekaten menika. Malah ingkang neraka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau di Kakang Narada Blokasuta nadyan ingkang rayinipun Manik Maya mboten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi Kakang. Mula ingkang saking menika dinten sakmangke nanging kula pitados sakmangke Gusti Tarta tentu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos sumundul wonten ing Ngawiyat menika kala wau Kakang Narada. Pandhita kang kirarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi gone Kumarenggeng pirembagakanipun para Jawata madyaning Bali Mardya Kundha Manik. Nalika semanten Iwang Pikulun Manik Maya miwah Iwang Pikulun Narada sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing antariksa. Dadak sakuling mangke ala ing para Jawata ingkang samyang ganteng seba lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing kayuwangan. Datan sanes kejawi mungkin ora bagong wantun mancak ponco niti minggah Bali Mardya Kundha Manik akarya kagiat kang samya mulat.
Pindha kang nyarewangsit Pindha kumbang hangacaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone Kakang Narada punami samenika sampun kepanggih menapa ta ingkang dados darunanipun dene Kayuwangan sumuk kados mekaten. Dalam mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mita pujangkara ingkang minggah wonten ing Kayuwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning Kayuwangan iki wigatine apa? Dolop Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kalian pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padha rarja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nun amit pasang kaliman tabut nebena ing ladene dumawahing tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak dhuwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan Kayuwangan Pukulun? Iya, iki Kayuwangan Bagong. Waduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing Kayuwangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun inggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru ki rak mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggepmu iki nang jagat apa iki nang Kayuwangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati, Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur, us. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong, Kakang Narada. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa, Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Narada ki cerewet wae. Us. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki ulun Bathara Narada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Narada, ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing wingking piyambak niku, iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa?
kok ancik-ancik sapi. Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan paran para kawula, sesarengan kalian para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon, terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku, nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, wer ngopo-ngopo ning kono sakarmu." Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang Rododos pundi? Ah, monggo. Ah, Bagong nek nesu edan ya pisan. Ha san semagaken, monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Pukulun. Lah ulung dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki, kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Pukulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten, kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika ngoten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan, kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa sementen iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Bagong nun sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong. Kita balya. Kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndawuhake pidana kelawan jeneng kita, Panakawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Koperdomse. Iki
iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur to kula. Nek sampean wani gondeli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming wineh lho pukulun ming rong wineh mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, "Wis monggo, kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan." Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipanewala wujude wine aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya lekane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean mung dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo nek mung perkara jambu dipanewala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Kowe ngerti ora Kawah Candra Dimuka ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok, mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding pertangga jiwa jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho malah dawuh. Ayo wis.
Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mawur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dan dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe. Wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Gendut. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran pira kuwi? Iki 4-2. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 3-6 kok. Kowe 4-2. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Perkencang waruda yang pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih, Bu Ulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Plemertangga Jiwa karo Jambu Dipanirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak-dak ning pasulayan wis ben. Mbuh mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Bu Ulun kula dherekaken.